Buta awake ireng geseng liyane kowe ora ana meneh. Sapa kowe? Sapa? Iki sapa ya? Kowe iki sapa? Ora dosa ora perkara ngunek-unekke wong iki lho. Piye? Kowe muni apa? Ayo, kon muni apa? Ora dosa ora perkara. Kowe nyumbari aku ki ora dosa ngono ta? Kowe nyumbari aku ora dadi perkara ngono? Lho, kosik ta. Sing sumbar ki ya apa? Lah wong kene metu ra petuk sapa-sapa kok sumbar ki lho. Ora usah kowe dadak selak ngaku kowe sapa? Patih Kala Sekti. Patih Kala Sekti. Iya. Balik kowe sapa? Takon karo aku. Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayudha Karsana Kakrasana Kusuma Walikita. Wasi Jaladara. Heri. Kowe nyumbari aku to? Kowe nyumbari aku? Nyumbari piye? Kowe maju mah petuk sapa? Ora petuk sapa-sapa. Ayo rasa ngapusi. Kowe petuk Antasena to? Kowe petuk Antasena. Ning kowe ora gelem perang karo Antasena mergo cangkemmu malah kowe nyumbari aku. Kowe jare bengok-bengok. Aku ora sudi nek musuh wong cendhek cilik ae ana wong nganggo sandangan cara ratu, kulite bule. Kae jane manusa apa kebo? Ayo cangkemmu muni ngono. Sing kandha sapa? Antasena.